Modar. Ajur. Mati kowe.
Ya, kan pati. Masalah butek apa piye? Apa terus? Karep piye? Apa lu semua kowe? Karep piye karep? Itu yang muncrat apa itu piye? Iki Mas kene nemen kowe. Apa? Kowe ini kok gak mampu apa kowe? Lah kene idune kaya udan. Aku ngene iki mergo semangat kowe. Yo, Au! Kowe mana, Bang? Bagaimana perasaan Anda, Mas Ucil? sedih. Senang. Sedih. Gini kayak sedih. Bayaran wis tak jaluk kok. Piye perasaannya kaget apa? Ayo, wis ditabrak-tabrakan hatinya Mas Ucil. Iya. Iya. Cik, Happy birthday ya Mas. Pacarmu Semoga makin saya. ceknya tambah gede ya Mas. Balas sambutan lah. kowe padha ae ra. Dik, Ini fotonya pasti putus dia. Mas Ucil, Cik Tiara gede yang pengen ngucap aja cuek-cuek, nek dijumpana mangan dipangan, nek dijumpana ngombe nek diombe, mudeng ta ora? Yo iya ra enak wong pangananku batak tikus lho. Iki atimu seneng apa ora? wong seneng ah. Ya,
Kencang kanan. Gerak. Goblok. Pindah ke neng kono, neng tengah. Mun udah noleh diwarai. Nah, neng kono. Kencang kanan kiri. Gerak. Siap. Gerak. Lanjutkan. Sekarang bener lagi lo. Bisa bloko. Kono menake. Kudune bol wae. Lah aku ora main kono. Lagi, go. Ya ora. Ya. Ini spesial kelas spesial. Pesekan. Go. Pesekan. Hadiah kagok. Hadiah masih oleh bisa jago. Pesekan. Iya lo. Lu nyangka tiba aku. Aduh bapak gue gila. Telas kafe gak mau ini. Tiga apa? Oh kamu wih goblok lagi. Iki loh. Wah no iya mending yang wiper turun. La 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 la.
Sampai saka buri. Jebul ke malah ning kene, Ika apa ika wasik ngene iki. Wasik bathokmu ngono. Lho, lha iku apa? Iki mono Jawa Tengah apa mbok kleti? Ora tau mbok ubah iki to ya. Wah bathokmu ngono. Ono celeng. Hah? Celeng. Uti aku. Aku uti aku. Mosok apa dikaro celeng ngono ae? Celenge gede ya. Walah, alah. Iya nih. Hah? Besok peraya kok. Gak apa-apa. Besok peraya. Kayak gedang goreng. Bathokmu ngono. Apa? Nengok goreng. Kayak ireng. Oke. Iya mah. Cari kon menang. Cukup karo maju-maju ngono lho. Mbak apa kok gak? Gak. Oke siap kuwi. Ya, cukup. Dua belah. Goblok kowe. Cari bukan juga. Ya kowe, apa iki? Maksud musuh. Tembak kowe. Iya. Aku ning buri. Gampang nembak nih oke. Loh. Lanti ke makongan. Nenek. Kok kenapa nek? Cari aku bukan nembak. Ayo nek ditembak gobloke lho. Lah iya aku iki genteni kowe. Lah ya kowe dadi aku. Lah sing genteni aku dadi asu sapa? Kowe ah. Aku pokon dadi asu. Loh, lah aku genteni kowe kok. Mama dadi asu. Kowe malah tembak iki. Sip. Terus. Kowe jan kaya asu tenan iki. Aku asu. Lah terus. Kowe iki kene. Oke ah. Padha. Loh, aku wong e. Aku go bedil kok tembak e. Iki mah kok apa ora. Pelage. Aduh, telat iki. Hei. Lega geceng. Awakmu biye terus umurane ket lho. Lah kowe ra aku sok gobloke lho. Dewe kita daki ya. Iso. Nek guri lo ngenteni wong akeh ra umum. Yo. Rumah saku apa belum? Lah iki apa iki gara-garane? Kayak orang muni. Iki yang muni. Oh, iki mau